Ingkang dahat sagunging kinurmatan pinarengno kawula jumeneng ingkang kaping kalihipun wonten ing mriki kangge netepi tertipin adicara kanthi pepayung Budi Rahayu so ngaturaken suka syukur dhateng Gusti Kang Maha Luhur. Dene acara prosesi ijab lan kabul so panggihing Sirat Mojo Temanten Sarimbit sampun kaleksanan wiwit purwa dumugi madyaning pahargian pinaringan lancar tertib aman mboten pinanggih alangan satunggal punapa. Kanthi paripurnaning adicara kawula minangkani sesuluh aturipun kadang kula Bapa Sariman Sarimbit Garwa ngaturaken matur gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng panjenenganipun Bapa Budiman sekeluarga. Dene sawan kawula wonten mriki sampun dipun tampi kanthi sae dipun paringi pasugatan daharan saunjukan ingkang maneka warnanipun ugi eco-eco. Ingkang salajengipun kawula ugi ngaturaken matur gunging panuwun ingkang tanpa upami dumateng para kadang kula sedaya pangombyong temanten kakung saking unit kalih jalan 6 ingkang sampun sabar rinenggo dumugi paripurnaning pahargian. Kanthi menika dumateng panjenenganipun Bapa Budiman sarene sampun santawis dangu anggenipun kawula suwun pinaraan wonten dalam panjenengan. Ugi sakmenika Kang Putra Bagus Irwan Nur Sabani sampun dados putra panjenengan. Ambok bilih samangke wonten ing lelampahan wonten kekiranganipun kawula tansah mawantu-wantu panjenenganipun Bapa Budiman dalah para pepundhen sepuh wonten ing mriki kersa paring nasihat saha bimbingan. Ingkang salajengipun keparenga kawula badhe mundhut nyuwun pamit wangsul wonten ing jalan 6 unit kalih. Tansah mawantu-wantu idi pangestu dalah puji donga panjenenganipun Bapa Budiman dalah para sepuh wonten ing mriki mugi-mugiya lampah kawula sarombongan saking pawiwahan dalemipun Bapa Budiman dumugi dalem kawula kiyambak-kiyambak wonten ing unit kalih jalan 6 tansah pinaringan wilujeng mboten pinanggih alangan satunggal punapa. Mugi Gusti Allah tansah paring kesehatan seumur panjang insyaallah benjing tanggal 8 kita badhe pinanggih malih amin Allahumma. Kados mekaten atur kawula kathah lepatipun kawula nyuwun agunging Sih Samudra Pangarsami ing wusana cekap semanten wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, ala nikmatillah, wala haula wala quwata illa billahil aliyil adzim. Dumateng para sesepuh bini sepuh, adi sepuh kasepuan, bapak-bapak, ibu-ibu, para tamu ingkang satuhu bagya mulya. Ananggih kepareng kawula ugi minangka dados sesulih haturipun saking panjenenganipun Bapak Budiman sak keluarga agengipun kinen hananggapi atur pamitan saking panjenenganipun keluarga agung Bapak Sariman. Nuwun keparenga matur janjanipun ing mriki saking keluarga agung Bapak Budiman dereng sumendo anggenipun kapang tasik kepingin sanget berbincang-bincang utawi tukar pengalaman. Ananging sedaya menika amargi kabekta saking kawontenan mila Bapak Budiman sak keluarga agengipun inggih mboten mambengi menapa ingkang dados kersanipun. Lah ing mriki saderengipun Bapak Budiman sak keluarga agengipun
tansah matur genging panuwun ingkang tanpa pepindhan dene nampi krawuhanipun Bapak Sariman sak keluarga agengipun duwin para pengombyong pinang penganten saking Wirata Agung. Ing mriki Bapak Budiman boten saged caos papan pinaraan minggahing dedaharan ingkang ngeres remeni dumateng sliro panjenengan sami namung mekaten menika kawontenanipun. Mila saking punika Bapak Budiman sak keluarga ngagengipun tansah mawantu-wantu genging pangapunten ingkang tanpa upami. Lah ing mriki Bapak Budiman ugi tansah nyuwun kanthi sanget doa restu saha idi pangestunipun dumateng para sesepuh pinisepuh aji sepuh kasepuhan sedaya mugiyo anggenipun nampi saking pasrahipun Bapak Sariman kanthi putranipun sampun kaleksanaaken kaijab kabulaken kanthi lancar datan mangge alangan satunggal punapa punapa. Mila saking punika ugi Bapak Budiman tansah mawantu-wantu doa panjenengan sami mugi-mugi putra utawi putrinipun pinang pengantin kekalih ing tembe badhe ngaruni samudraning bebrayan agung sageta dados keluarga ingkang tentrem ayem datan mangge rubeda satunggal punapa-punapa bahagia sejahtera dados keluarga ingkang sakinah mawadah warohmah awit saking berkah saha doaipun para sepuh pinisepuh aji sepuh kasepuhan sadaya. Lah dene ing sak mangke saking keluarga agung utawi pengombyongipun saking Wirata Agung ngersakaken badhe jengkar saking pawiwahan ripalenggahan ing siang punika. Lah ing mriki Bapak Budiman tasik gadai penganyangan namung saking keluarga raketipun Bapak Besan ingin menyiko Bapak Sariman kepareng handere anyang kuyung utai ngeregengaken suasono ing siang puniko ngantos dumugi sak paripurnanipun dene ngingingi dumateng poro pengombyongipun menawi ngersakaken badhe kundur ainggih namung dherekaken sugeng kundur mugio tindak panjenengan awit griya mriki ngantos dumugi ing margi-margi ngantos dumugi dalem panjenengan sami piyambak-piyambak tansah pikantuk rahmat hidayahipun Allah Subhanahu wa taala diparingi wilujeng datan mangke alangan satunggal punapa-punapa lan mugia sageta pepanggihan malih ngantos benjang wekdal ingkang badhe kita lampahi. Lah ing mriki ugi Bapak Budiman sak keluarga tansah nyuwun kenging pangapunten ingkang tanpa upami insyaallah benjang dumugi pelaksanaanipun putra utawi putrinipun badhe dipun dherekaken sowan wonten dalemipun Bapak Sariman kanthi kadherekaken dumateng para sepuh puni sepuh duwin para kadang kadean kakung semawana putri. Lah namo mekaten Pak Bu atur kawula minangkani menapa ingkang dados sulih salira saking panjenenganipun Bapak Budiman bilih panjenengan ngersakaken badhe kondur nderekaken sugeng kondur sugeng pepanggihan wonten ing wekdal sanesipun namung mugio tansah hayu hayu rahayu ingkang samiya pinanggih widodo nir ing sami kala nuwun matur nuwun akhirul kalam wallahu muafiq illa afwami torik billahi tauhid wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu 'ala Nabi Muhammad.